Aja buka-buka wati to. Malah ana bocah. Yen ngapunten mbok rada minggir kula ajeng liwat. Mandek. Ayo ora cah wedok kok. Lho iki nek nggon wayangan kae lho. Kok malah kaya buta cakil. Mandek. Iki nggo dolanan cah cilik. Ora jeneng aku tambuh marang sira nang sampeyan iki aku ketemu karo kowe sapa aku jeneng kok tempat. Sik. Cangkeme lobok iki rada. Tak kencengne. Mangurusi niki pun sepel to? Mboten sampean. Wah nek kula mengke beda. Wah nek niki perkarane beda kalih kula. Iki nek kalih kula pun Gesti. Ho. Sampeyan kok teng mriki to? Alah, sampean kok yo goleki tekan mriki. Kula ora goleki sampeyan. KTP kula pundi? Nggo apa kok KTP? Apa KTP-ku? Oh, enggak tekan KTP bareng disita. Lah opo? Lali ra nggo dhuwit aku. Jajan ning warunge. Lek duwe warung rokok. Lan jajan nggih. Mbok aku njaluk tulung ditukokke rokok. Ngono to. Ditukokke rokok ngono Nek. Jenengan butuh rokok kula tuku tengene Mbah Mas sik. Sing kira-kira Mboten napa-napa kula ajeng liwat mawon. Ambek mang liwat kok mengal liwat kok. gek le tuku kira-kira nang kidul segoro ngono lho Lek. Pripun? Jenengan ajeng teng pundi liwat niki? Ya liwat pokoke. Lho, kalau nonton tujuane ngoten lho. Tujuane Tinding. Gandrung. arep napa kuwi? Dadi ngeten, kula critani. Nek sing jenenge serundeng wis njaluk tintingan, tintingan. Niku mlebu teng lakon serius. Oh. Seko dagelan dadi macak rol. Ngono. Domong iki. Iso ngerol kuwi. Rol depan, rol belakang piye, Mbak? Iki koprol. Nek pun tung. Coba gem. Paman. Kok sik Kok dadi tengen mulan. kok Anu pundake miring sithik. Nah, Ngerone. niki adatene pun ngeten. Arep gandrung, titingi. Keduren iki. Medun. Dun. Nah. Gundul pacul kembalangan. Nyongge balangan. Wis iso ku mung kuwi. Sampean ki yo Ditutuke. Allah. Mbok ya ora kaya ngono kuwi. Mboten kula niki ra Mbok ya aku ki ditepongke apa piye ngono. Oh, alah kon glepungi. Kok nglepungi piye ta? Aku ditepungke. Kowe ra paham jenenge ditepung iki dikenalke. Panjenengan menika sinten lan badhe tindak pundi? Namiku Mbak Pundi, Mbak Ayu, Iki lah aku meneruske. Panjenengan kok sinten lan badhe tindak pundi? Tindak pundi. Iki mbok ya tenanan to. nggih niki Gus jenengan kula niku nek karo wong wedok niku sok. iki. Oh nggih. Ketoke momonganmu ta iki. Kula sing ngomong dhek niku. Agar nembang iki. Aku ki tenang lho iki. Aku ki pengen ngerti, pengen tepung, pengen kenal. Niki niku momongan kula. Jenenge sapa? Joko Purnomo. Joko Galih. Joko Galih. Iki. Nggih. Joko Galih. Joko saking Watu Ombo. Saka Watu Ombo? Nggih. Oh, Ombo piyambake. Piyambake Aku kok remen bareng sing ombo-ombo. Bareng kowe muni watu obok kok njero. Oh, ngono. tegese kuwi pancen aku goleki sing jenenge kademangan Watu Ombo kuwi. Ora. Nek ngono rak cocok ta iki? Lah nggih cocok. Watu obok to. Nggih. Lah panjenengan kok sinten kok madosi Nyun kademangan pangapunten. watu ombo menika? Nggih, mila kula menika kepengin madosi wonten Bu, bojomu iki lho Bu, nang kene Roman Bu.
madosi kademangan watu amba menika. Panjenengan mangertos? Ya ngerti ya. Ya ngerti. Kok iki jan apa? Loh, bangkene. Panjenengan ngerti? Ya ngerti. Watu amba kuwi Pangapunten lho. Jan mangsaku ki kok. Gus, nek roman iku teng-tengah entuk lampu ngoten lampu pinggir-pinggir. teng mriki niki lho, Jo. Misale ngene iki lho. Ngene. Kula ingkang sun pamunten niku. Sampeyan sekang watu amba. Diajeng. Kang Mas. Diajeng. Nah, ngono kuwi. Fokus Padha tak gentak deng-deng ngono kae yo. Ayo mancung Yen pinten. pangapunten menika sinten to? menika ngani-ngananipun. Menika abdi kula kekalih. Oh, abdi. Nggih. Gene ming batur. Loh, nyepelekke. Nek mboten nanten batur niku metu sing mblen tak andani sampean. Sing gula wentrah ngupakara iblis niki. Apa? Ndara kok iblis. Baguse niki. Aku tak remban sedelo. Wah, nggih monggo. Aku njaluk tukokno sengkeke nang Mbak Tutuk. Oh, siap nggih. Siap. Nang Pak Tutuk lho. Panjenengan kok sinten to? Kula. Kula Sekar. Oh, Sekar. Lare saking pundi? Ah, namung saking dusun kemawon. Parangkusuma. Boten. Kok Saking pundi? Parangkusuma. Saking pundi? Saking gunung kok. Oh, gunung kidul. Dipun tepangaken kula menika Joko Galih. Nggih putra siswanipun Empu Seta wonten ing Plasa Putih. Oh, ngaten nggih. Wah, kok keleresan menawi ngaten nggih. Panjenengan mestinipun mangertos wonten pundi dunungipun kademangan watu amba menika rak cedhak Plasa Putih menika to? Lah nggih. Terus lanjut. Nah, jelas. Ya ngoten. Dadi ben gagah. Nggih. Mboten niku ngoten lho. Nah, dadi merbawa Keleresan sanget. Supados menapa menika wong guyu kok merbawani aku yo. Ora wangun rol kok. Rol niku menawi ngaten panjenengan ngertos wonten pundi papanipun kademangan watu amba. watu amba. Nah kok malah kaya robot. Kaya wong lara mengi gitu Mas. Panjenengan menika piyambakan wonten ing tengah alas menika. Nggih. Napa boten majre? Boten nonton kancane kula. Mangke nek dicopot kewan galak kados pundi menika. Kula boten Yalah. wedi nek kewan galak mon. Iya deh. Nek wong-wong kaya lo sing wong loro nika kula malah wedi. Ah, kula mboten mbet nyokot to. Kula mek nganu dilatih ora nyopot. Nembe sepisan nika kula sumerep panjenengan. Wonten ing manah kula kok ngrasaken deg-degan kados pundi ngeten. Sampun ngaten menika. Menawi panjenengan deg-degan, kula nggih deg-degan lho. Nger Joko Galih. Kek gandrung, Nger. Penonton wis bingungi, Nger. Ana jroning manah kula wonten raos kados pundi mboten dipun saged dipun kandhakaken. Kula ngantos kehabisan kata-kata. Kula ngantos kehabisan kata-kata. Menawi ngaten mboten sah basa kemawon supaya Iya. prayogi ngaten. Tak jabel basaku Yo marang tak jabel basaku basaku. marang sliramu. Tak jabel basaku marang sliramu. Supaya awake dhewe bisa cecaketan. Supaya awake dhewe bisa cecaketan. Ora ana bedane Ora ana bedane. Cangkemmu sampeyan ora? Irol kok tok dikte. Mbok kalau wau batur-batur panjenengan menika dipun cencang langkung rumiyin. Lah menika kan kados mekaten menika. Sampun ical kok menika nggih. Nggih. Estunipun manah kula menika ngraosaken raos tresna ingkang Jenengan mengke le gandrung ajeng sandalan apa mboten? Iki ngapa ta kok iki? Biasane iki sok sandalan nek gandrung mboten sah. Kok panjenengan menika le sabar lho. Nek kula wis tak sampluk iki.
menapa panjenengan ugi nggadahi Mangke rumiyin panjenengan menika wau asmanipun kula Joko Galih. Joko Galih nggih. Leres badhe wonten. Wedan. Iki ben suarane. Iki lho rumangsaku kok. Ben suarane kok ngunjuk riyin. Nggih. Ngoten kok. Kok meka jaran bengingeh. Ditutul sithik niki. Iki ora selak rampung-rampung lho. Oh, sapa ngliyok niki? Ngombe mboten? Kok kaya Ngombe mboten? Apa lho diombeni panjenengan. Ben kok. Pun mboten. Sing ngombe aku sing giliran dheke ya. Kakang Joko Galih, ngoten nggih kula yen ngaturi panjenengan. Kepi sekarang. Nyuwun pangapunten lho. Menika wau Iya. nalika kula ngertos panjenengan menika janipun ya tratapan. Aku kuwi durung tahu duweni rasa sing kaya ngene iki kok iki kaya deg-deges ngaten lho. Dadi atiku karo kowe padha le Mas. Mestinipun injih rak mboten menapa-menapa ta. Ya ora apa-apa, wong karang aku ya isih. Panjenengan menika wis tak aturi to. Mbok mau menika dicencang dhisik, dirantai sikile ngaten lho dadi ora mayeng-mayeng. Kula kinten yen panjenengan menika menapa pun dawi menapa ngaten kok trotok-trotok ngono. Injih. Yen pangapunten. Ning rak mboten menapa-menapa ta menawi kula caket kalian panjenengan. Mboten menapa-napa. Ning panjenengan dereng gadah bojo toh? Dereng. Lah sapa ngerti mengko gek kula menika jebule panjenengan iki wis duwe bojo. Estunipun dereng kalih. Nek ngono ya mboten wae nek wis duwe lho. Ya. Ijek ting-ting tenan. Isih ting-ting iki. Joko ting-ting. Kok kaya ndredeg ta panjenengan ki mbok wis diculke rasane menika. Mergo Menapa? mergo rasa tresna sing gedhe marang sliramu. Saestu Iya. Kangka dasare piyayine manis, ayu, suarane uga apik. Maleloka tantang. Ya kaya ngene iki kang ndadekake ora kuwate ngatiku. Hamong dadi him pen Ya. papuntane tansah tiku Tenan kuwi. manis ingkang mawe uyuh
lali lali datan bisa lali suwe saya katon upama no wit-witan kang gedhe tinuatan bisa lali baca saya semi tresna punggrah buyung wis percaya to Iki. sepiro gedene katresnanku marang sliramu Iso, Ya. iso Kakang. Yen ngono, bariki banjur kowe karo aku tumuju ana ing ya Kademangan Ya. Watu Amba ya. iya nanging ana sing isih ganjel nang jeroning atiku Ana apa? sak temene aku teka nang papan iki merga didhawuhi Resi Bapa Seta supaya golek sisik melik perkara kahanan kang dumadi ning Kademangan Watu Amba kene. Merga Bapa Seta wis percaya banget karo aku. Kakang Joko Gali. Iya. Kepiye? Tak blakani. Ya. Ning tak jaluk panjenengan ya kudu bisa nyimpen wadi iki. Iya. Sak tenane mono, aku kuwi putra ing Sela Kencana. Putra, nyuwun pangapunten. Ora kaya ngono Mboten. to, Kakang. Nyuwun pangapunten saestu. Ora Kula lepat. Kula lepat. Aku mau rak wis kandha to. Kakang kudu bisa nyimpen wadi iki. Aja nganti ana sing ngerti. Yen aku putra ing Sela Kencana. Nun nggih. Tak jaluk kowe karo aku kudu bisa nyawiji. Ngupadi sak tenane ana apa ana ing Kademangan Watu Amba. Aku go bakal golek sisik melik. Mengko ana apa ning kono tak aturke ning Kanjeng Rama. Menawi mekaten, monggo kula dherekaken lumampah dhateng Kademangan Watu Amba. Iso, Pados Kakang. sisik melik kados menapa kedadosan ingkang saestuni. Ayo, ayo Kakang. Monggo kula dherekaken dinajeng.